Niki kathah bintang tamune. Sinten mawon? Weh. Menika kejutan mangke. Sinten? Wonten juragane nggih badhe minggah. Oh, Pak Seno Nugroho. Diaturi munggah. Oh, Duruk. Mimin karo apri. Banci sedayu. Kowe ngopo wat amet ki? Ingin nek. Ingin ya nyoh. Sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Aku tak medun wae aku kalah aku. Rajiko nedan. Sampun dangu anggenipun dados banci. Salah tawis. Asring mangkal ten pundi? Sampun mboten. Sampun mboten nggih matur nuwun. Walah. Ha sing setunggal niku sinten? Kowe sapa? Menika dumados saking mbing-mbing. Ora lahir uritan langsung apa? Beda-bedaipun sepados ngregengaken Nggih. Hari Wayang Nasional. Nggih. Ingin kaping sepisan nggih. Nggih. Maka barongan. Menawi dipun parangaken badhe nyumbang lagu. Nggih monggo kasumpegaken. Nggih. Tembangipun menapa Ndara? Bengawan Sul. Sinten ingkang badhe nembang? Anu si Bengawan. Nggih. Si Bengawan. Kowe ngomong ora le. Kowe omong kene. Ora kur madang wae. Omong. Nembang tengara mundur, Gus. Nembang Tengara mundur. tengara mundur. Oh iya. Ora Ingkang badhe nyekar panjenengan piyambak napa? Kula piyambak. Ora edan lho kowe kon. Menika arek mau kula tutupi mergi bojo kula tasih menawa mboten. Sampun mboten wonten. monggo. Le tuku wig nang pojokan kono mau ki. Caping gunung, Mas. Ora. Dipun jenglengken napa mboten? Jengleng lho. Ayo dibawani. Anjir. Nama kaum kan kalian swantenipun sinden menika. Dening wonten menapa-menapanipun. Kula menika juara lomba lari. Mas iki putih banget sih. Ayo putih. Menika kula hau pikantuk wig, lajeng kalian gustinipun ngapuri minggah panggung. Nggih. Mangke mindak Gusti Yuda menika gelo penggali. Nggih, matur sembah. Gusti Yuda menika nggih keremanipun banget. Adeng ora aku yo nganggo wig. Gek sing kriting apik. Pancen sengaja kula dalem menika badhe mejahi dagelan. Ora apa-apa. Awas sesuk nek aku mayang. Kudu gelem bintang tamu lho, Cuk. Purun, Mas. Nek aku mayang. Kula menika kangge njageni menawi sampun mboten pajeng mayang. Saged dados bintang tamu. Kowe minggat to kono. Ora omongan kowe ki kowe. Omong. Kosek. Kok kosek. Kok sia-sia lho kan. Pengen nembang e. Apikmu yo kecendeken kok. Kur karek sak susur. Buka piye? Ora usah nek dibuka kaya anu Lunga. kempul. Dinggo. Walah. Kentrang. Goleki napa? Geni, Mas. Oh, geni. Walan. Geni yo kecer.
Mboten saged medal. Sampun kula sedhak. Aduh. Karang jagenine kok cilik kok. Heeh. Sabar. Dilaras. Saben Pas kok, Mas. saben. Ayo coba. Waduh. Yes. Metu genine. Seneng nggih, Mas. Seneng ah. Ngresani kula seneng nggih. Bul yang duwe lara kentir jemene. Saben bengi nyawang ku nang Le nembang digawe dok mripate kaya PC kae. PC matamu. Matamu kuwi. Genem apa? Genep kok dunekke PC. Alah ndume nang omahe we. Iya. Nyo. Kene iki kesepian sih kok mah. Yen memajang mong karo janur kuning. Kleru. Mau ki sirahe sik. Saya gundul ya. Ben peyok kentrange. Joget lho. Nah, mboten kiat lho. Ora kuat. Goleke becak apa? Pancatan yo. Pacitan. Oh pacitan. Pacitan. Dagelan kupinge bosek. Pacitan. Hehehe, Hanedi. Kene wae mah gegaruk mah. Ora lunga-lunga. Ditutke obate digawake. Mbok menawa ngot ning dalan. Pacitan. Sarpo yo. Sarwi. Ngeden, Mas. Kowe iki nyangka. Aku jijik. Nyapa sih? Kowe medon wae. Wah, Iya. Mbok yo ben kok terus jijik. Kene tak openane sing jijik-jijik kene. Hampir ra enak. Iso apa? Hampir korek. Ajeng mayang. Ora. Niki arep kanca kula. Waduh, ketularan iki. Mboten pitados. Ngetik ta. Dan mletik. Tak nyoba mendake. Coba. Engko nek ra mletik ra mlenyok. Lah kok sirah kok dienggo ngerekke. Udut ra. Oh. Boros-boros sih. Panas. Udawa. Dan Ngagem parikan mboten. mboten. Oh nggih, Bun. Sampeyan to. Jebule kompak karo dalange. Mboten ngagem parikan. Ban. Titik lho, Mas. Panas udan aling-aling
Capek. Kowe iki nyangga mburi. Yo. Mas, Apa? Teles e. ayo kanca-kanca. Misowa capek. Hop. Kan Mah kaya kena. sasampunipun kula panasutan tan sampe gunung terus sampean misowa mboten manut kula. Sampean niku yoga kula bayar. Ora dosa kepenake dhewe. Bayaran mo. Iki ragat padake. Panasutan aling-aling capeng gunung. Misowa. Pancaraimu lho. Yo kanca-kanca wiyaga. Ya. Natian wadon sarta masih guyu terus. Kayak figuran ketawa kok. Cinta ya mas. Cinta ya mas. Apa gimana? Apa? Hah? Najan iki kan biyen ya edan ngono ku, Pak. Asline iki. Asline ndasmu. Ya iya. Ora nesu. Wong do nek asli iki mah seneng kok. Ya lara ati, Mas, lara ati. Eh? Lara ati aku kan ora. Apa kowe iki ndek ati nyatane mbayar ya sithik kok. Maaf. Mas e untune mbok digenepi. Arep tak genepi iki kono ndek jujur. Inumane banyu bening. Mah ngluwi wong wedok tenan iki. Yo. Menggetarkan. Jaman semono. Pejuang. Dek zaman berjuang. Berjuang ki ya jaman semono. Ora. Dek zaman berjuang dek semono. Ayo. Aturan. Njur kelingan yo. Sing nembang Ibu Waranggono wae. Oke. Oh, iya. Soalnya aku bulat pipis. Ya rasa medun. Nih. Bulat pipis, Mas. salah satu ibu Waranggono. Monggo Bu menika wedok gaean niki ajeng. Padahal aku pesene sindene 6 lho, Mas. Kok ana pira? 4 mingan. Oh, lah kena 8. Terlaluan. Wong 8 kok 4 ra weruh kowe. Padahal aku pesene 6. Iki pidesen ngene rak dadi 4. Monggo Bu salah Bu, setunggal. sapa sih? Monggo Mas Tani. 11. Sinten Pak Dalang? Monggo nderek Mbak Pak. Cita. Mboten panjenengan panjenengan kan sing minangka leder. Aduh. Ngerti leder, Bang. Ayo nyuwun Mbak. Sampeyan kan Cita. minangka dados dalang itu. Dados kula ya ora wenang nek nudingi arus tindak. Mbak Cita wae apa piye? Monggo Mbak Cita. Mbak Cita yang mana sih? Nah, iki Mbak ya. Cita. Yes. Iki. Oh menika. Monggo Mbak Cita. Iya. Cita. Nang kene bae. Mau. Kowe kene wae, Dul. Dul. Kowe kene wae. Rasa. Wong cah edan kok tutke.
Tepuk tangan untuk Pak Seno Nugroho. Ing atase dalang kondang, dalang laris ya. Kowe gelem ngeten. Gelem kok. gayengke. Nggih.